Sopo ya Bika entekno ya. Ya guyu iki daik. Entekno ya. Aku nek nyaung Mbak Yovika bareng guyu ke ilate melet dicokot sithik langsung ngono kuwi lho benci aku. Aja ngono kuwi ya. Ayo Kang. Ya bisa gas coba. Ya apik ya. Bayangke. Iya Sido ngono. sido. Ya entekno ya. Sidik ngas dik. Awas. Lah maksudnya cakepane iki lho. Iya cakepane. Awas yuk. Awas. Ya. Wis lega to. Nek pun nggih pun gletak ngaten nggih. Ya, Limbruk. Iya.